Yah, jan. Matur sembah nuwun, Ma. Matur nuwun. Ah, iki ana pamundutan Banyuwangen. Wah, iki Mas Abu, monggo Mas Abu. Wah, iki ana Mas Abu. Kali Mbak Feni. Ah, wah Mas Abu sing nenggane tak kira wis kundur. Wah, iya, Mas Abu iki seneng karo wayang anake dhewe. Mas Abu, monggo disepotke iso. Mbak Feni. Yo. Abu. Nek Mbak Kesia iki menawi buah-buahan iki napa? Sing pundi? Mbak Isa. Mbak Isa. Nggih. Umpami buah-buahan iki anggur. Napa kok anggur? Ya. Anggur lak cilik. Nggih. Nggih. Mernil tapi manis. Manis. Delok anggure ijo apa ireng? Sojo melu. Manis manis-manis kecut nggih. Manis-manis. Wah, nggih. Nah, nek niki sinten iki? Mbak Vina Panduwinata. Mbak Vina. Mbak Vina iki sejake ibarat buah itu apel. Napa kok apel? Ah, karena apel itu merah dan manis. Ning yeah. Rasane nggih, nggih. Rasane punel. Keres, keres. Oh, keres, gurih. Heeh. Jan. Lah nek niki pun niki Mbak Loreng. Nah. Loreng iki sejake sawu. Kok saged sawo? Sawo niku lak coklat. Coklat. Nggih, coklat tapi coklate padha karo ireng-irenge sepur akeh sing goleki. Ning rada kasar. Heeh. Dados rada keset. Rada sep. Lah. Nah, lek niki. Anggi. Anggi. Niki napa niki sinden bosok lek niki. Nggih. Nek anggi iki ibarate dondong. Nah, iki sinden loro atian. Iya. Nggih, dondong. Dondong niku nek dimamlak isine kan meruntus kae. Nah, buarang tek entek daginge kantun sing ngiring-ngiringi. Garai keri. Lah garai keri. Ah, nggih niku. Lah niku Mbak Mbak Vita niki napa? Lah, ha. Nek ora kudu semangka iki kapien. Apa? Ibarate buah iki nanas. Gampang bosok ini. Ibarat buah iki nanas. Lah nggih. Nanas nek dioncek ora dimaam iki nek ora dibagi gatel. Gatel. Gateli. Mas. Gateli. Piye-piye iki Mas, wong wedok kuwabe iki sing iki sing digolek sing gatel lho Mas. Nah. Ning nanas iki ngoten kanginan kedinu bosok pon. Bosok nggih. Gampang catu ngoten bosok. Gampang catu. Bale Bu, jane jenengane bolo sinten to jane? Ayo, sesuk tak gaekno notasi apa ora, ayo. Oh iya, dhewe adekku ganteng. Ayo, nah nek niki nek sing kudungan abrut niki, niki piantun kabuaran. Ara, ayo, saiki bagian sampean. Sing ndi? Sing kudungan, ayo. Ibarate buah itu mangga. Wah, mangga napa kok mangga? Napa mangga? Lah, mangga iku lek cek nom iki lek diarani pencit. Pencit. Heeh. Pencit lek dimam lek kecut. Lek tuwek. Lek tuwek manis. Eh. Gampang anu nggih, gampang banyu. Tapi gampang manggane iki mangga gadung. Mangga gadung. Iya, tapi yang ngono iku. Arum manis. Gadung arum manis. Ah, niki riyen iki daleme wonten wetan embok. Nggih. Nah. Dados saniki pun hijrah kudungan wonten kilang embok. Nggih. Okay. Nah, ngoten. Oh, anu sampun anu to. Sap. Sampun njam. Nggih. Nah, niki. Nah, lek sing niki. Nah, nah. Iki. Niki ibaratnya buah niku ora. Napa duren. Duren kok napa kok duren? Duren. Duren niku lak nek kulite lak lincing to. Nggih. Lincing nek ngeneki kulit iki jatuh. Jatuh. Tapi isine jos. Wah, manis. Duren niku lek sik enom mboten kepenak nek pun tuwek banyu bayu. Wah, jan bosok pisan. Mbok sang ngantos kawula alit ngantos kawula gedhe nek pun teng duren niku bejan. Maten. Lah, lek sing niki. Ojo muni kesemek. Aku kate muni kesemek asline. Asline, asline muni kesemek. Ojo muni kesemek. Heeh. Ora, tak ganti. Napa, napa? Berarti buah iki apa? Manecu. Tewel. Iya.
nongko. Oh, nongko. Lah nongko iki lek nek mateng lah legi to. Ya, iku lho. Lah nek enom iki diarani tewel. Tewel. Berarti sembarang iso ya? Heh, iso sembarang. Lah nek tapi ora mesti kadang nongkone legi uler. Nah niku nongko kados ngoten niku kata sukete. Lah kene iku. Lah ora nek daginge ning kata sukete. Umpame anu niku gajih-gajih. Gajih, cok. Lah mesti akeh wulune. Heh? Akeh wulune. Lah iku lak bentro lho. Nek wulune nongko iki butuhe apa? Ora tau dibutuhke dibuang. Ora kanggo blas. Jane wis nyemplet-nyemplet iki pulut tok. Nah, monggo. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Tarik te. Bawa ni se. Membuat mayo. Membuat. Membuat mayo. Apa membuat gandrung? Sindan metu saka barongan. Kabupaten Bogor Paiman ya. Iki tonggo desa kabaran Karang Bendo. Adike adike Bu Sulastini niku Kampung Karang Bendo. Kampung Karang Bendo. Lan gonamu ning ndi? Hah? Gonamu ning ndi? Karang Bendo. Karang Bendo. Perbatasan bebean. Wah, ternyata mbok ne bebean iki to. Lah niki mantan pramugari. Walah, sebagian jaga parkir. Yes. Nyeram yai lambune dipetengi pianyu wangi Mas Abu oh kalau nggih niki kadang kula kalian jenengan nggih rawuh. Oh sinten iki? Mas Hasan. Mas Hasan. Mas Hasan bagian sower. Wah iya. Tempe. Oh wah, bagian yo. Pet. Pandemen wayang niki. Oh nggih. Okay. Ingkang putih priya ini niki. Nek macake kiai niki wae wajine dakwah to mriki. Ustaz to. Nggih ngapunten nggih Pak Ustaz. Nggih sembah nuwun Mas Hasan. Nggih sembah nuwun. Oh nggih. Pianyu wangi kon kono wetan sakara ya suarane jan watuk iki lah ya suaramu iki RT ono ah. Pak RT wonten to? Watah Pak RT. Oh Pak RT sampun gundur. Bapak RW ono? Pak RW. Gundur. Oh mboten wonten. Sing mboten gundur mung Umi. Umi, mesti marene mrene mane. Jelas. Lah ku urung sangone sangone mung wedok e tok. Mrene eneh nagih utangmu. Hah. Aja takon susah seneng. Nain ya
Soko Pak Pur, ya kuwi lagu Gelang Kalung iki Mbak. Sapa kuwi? Mbak sing sinden bosok saka Pranajiwa loro-lorone. Ya, suarane bosok kabeh iki wis. Iya, dondong iki mau ya. Ya, Mbak Lauren karo Mbak Anggi. Jumenang. Ora usah disepoti. Ben ngerti sinden bal-balan iki ya kene iki. Nganggo kas kaki. Nah, wah, jan. Duh.
Ayo mi. Nyapa? Oh, bo. Saya. Iki loren ngadeg. Angge ngadeg. Nyapa kok ora gelem? Ngakali apa? Nah. Di. Ayo. Di. Anu nih, apa jenenge? Mike di canda. Nyapa to? Jan iki yen apa? Ono apa to? Ngambul. Ngambul apa? Oh. Mboten semerap. Lha la yo apa kok sak desa kok padha ngambul-ambulan iki nyapa? Mboten sak desa. Lha nyapa? Sak kecamatan namungan. Sik iki perkarane apa to jan iki? Mboten semerap. Lha yo kok ora gelem? Nggih ngakali Mas, wong padha-padha belajare yo Mas. Sik tegese piye? Tegese piye ngakali apa? Dereng nyanyi kok ngakali. Lho, lha yo ngakali apa? Mboten semerap. Sik kok. Mulai winginane kok koyo ora penak lho. Enek apa to? Ana apa Ren? Ngomong Ren. Iki ditonton wong akeh lho, ora apik. Mboten kok Mas. Apa? Kersane, Mbak. Lho terus piye? Nggih. Lho kok iki ditanggap lho. Kok ora gelem ngadeg iki? Ya wis ora gelem ngadeg, ya wis kowe bali wae rasane ngene. Lah iya tenan Mas, oleh tak mudhun aku. Ya wis rasah, rasane ngene kok ngelek-ngeleki pagelaran iki. Wis, mudhun. Nggih, pun kula mawon. Kok nyapa to? Jane ono apa to? Ono apa to iki? Mboten merap. Kok malah kok ora profesional iki piye karepe iki? Monggo dilanjut Mas Dalang, monggo. Sik, kok sik. Ana apa to iki? Lho, nggih mboten semerap. Lho. Ana apa to Mbak Vita? Ana masalah apa to? Mboten. Wes endi Loren mau? Iki Loren mau ning ndi iki? Al, Loren, gye, Loren susulan. Al. Loren susulan, Al. Ana apa? Ana apa to jane? Sik. Masalah iki kudu diselesaikke. Ana apa to? Lho, mboten semerap. Rebutan apa to? Mboten semerap. Lho, mboten semerap. Kowe iki sing genah nggih. Dadi konceku sing ngene. Lho, kula genah, Bos. Lah ya ana apa? Mboten apa? Nggih, nggih pun monggo. Sik, ora ana apa? Mulai mau ku ya apik-apik wae kok. Menema meneng-menengan. Nggih. Ini apa tuh? Mboten wonten. Apa iki? Ono apa tuh jane? Ono masalah apa kok padha mboten semerap lah terus ini wau. Napa? Ngakali lho. Ngakali apa? Dereng mboten semerap. Lah kowe tau ngakali apa karo lho? Mboten nate. Lah kok nganti ngambul bocahe? Mboten semerap. Kok iki dadi bocah iki sing profesional. Duh, sing profesional sinten? Hajane. Masalah apa to? Nggih. Ngene malah ngelek-ngelek ke pagelaran. Jane apa to? Eh Niko, apa hal? Apa ono apa? Kon aku dhewe. Lho nyapa? Nggih. Nggih pun mangga. Kose aku ora lega aku. Napa? Lah kok adoh-adoh saka prana jiwa tukaran ning kene iki nyapa? Mboten tukaran. Lanjut wae. Nggih. Sik. Loren kon bali. Gak apik disawang wong kok ya. Ndang. Wonten apa Mas Abu? Kok ya rumangsaku kok. Nggih. Walah Ren. Geger geden nek saiki wis. Lha nggih. Kula niki mboten semerap masalahe. Lah niku, Loren wis numpak sepeda. Ki mau. Ono apa to iki? Iki nek sampe pirsane kali Bu Inggi. Aku iki malah isin ning kene. Bu Inggi 03. Heeh. Sik. Wah iki malah masih kabeh ya wedi. Mongkone ya aja ngono sampean iki. Bu sar wonten apa to jane kowe? Nek ana masalah ya kudu dirembuk. Selesaikan. Tapi mboten wonten masalah. Wis. Engko tak hitung bismillahirrahmanirrahim. Bali ora gerombal. Wong aku sakti. Nah. Jok kuatir. Nggih.
Walah, lha niki disawang Pak Taji ya rapik. Sampeyan iki ado-ado saka Karangsari nyawang pagelaran kok malah sampeyan iki tukaran karo loren iki ana apa? Mboten wonten apa-apa. Sing genah dadi bocah kuwi. Nggih. Kowe nek lara ati karo loren ngomong aja. Mboten, mboten. Meneng-menengan. Mboten. Mboten. Ono apa? Mboten wonten apa-apa. Ono apa jujur? Mboten wonten. Wis nguber ora tutuk. Ono apa to? Wis tekan bebekan wis niki loren. Wis tekan lor. Ren. Loren. Aja ngono, Nduk. Ayo ndang balina. Rini yo, ora mesane karo Kang Abu Nawasi ning kene to. Ono apa to? Nduk, Loren. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Iya. Ini menandakan teman sejati. Iya. Durpres ora usah nangis iki mau guyu. Eh. Halo. Es. Nganti tuh metes waspalmu. Iya iya iya. Lah iki wis tak gawe kaget kabeh. Masih bulurah yo kaget. Bapak-bapak Iman yo kaget. Ono apa? Lah iya. Ternyata ulang tahun. Nggih. Wis. Wis Mbak Santi iki mau wedi. Wis. Aku wis ayo budal lo. Ndang. Tak potong bayaranmu. Lah iya. Jebule ulang tahun yang ke-23 tahun. Saiki tanggalnya 23. 23 Agustus. 23 Agustus. Heeh, monggo lahir Mbak Anggi 23 Agustus nggih. Iki kanca-kanca. Samangke panjenengan yuswane pinten? 23. 23, 23 dan 3 nggih. Heeh. Wek, kanca-kanca Martan ora tresno karo kowe ora ngene iki. Wah. Monggo kanggo tondone ditiup iki siji loro telu. Ayo. Ayo Mas siap diringi. Selamat ulang tahun nggih. Hari yang kutunggu pandesi kaler kono yo nangis koyo cah cilik disebul no lilin no sekarang juga, sekarang juga. Panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Wey, tepuk tangan. Tepuk tangan. Wes. Kejutan dari Mbak Lauren. Kejutan dari Amarta, oh. Amarta. Oh, Amarta Budaya, ucapan terima kasih. Pokoke anggere sinden iki wis terdaftar kabeh ulang tahunnya kapan? Sing terakhir iki pengen tak cegurno kali. Nggih. Ha, wis.
Oh, jadi pangan dewe, dum-dum kancane. Heeh, iki dipotong, dibagi, ku diaturke karo bulura. Sak durunge lungguh nyanyi gelang kalung. Heeh, gelang kalung. Niki sing nembang sinten, Mbak Anggi? Mbak Anggi kali Mbak Lore. Oh, duel ta. Duet. Duel. Maga. Iya, ja. Ya. Sing bar ulang tahun nyanyi gelang kalung. Niki lagu niki kula aturaken dumateng Pak Pur Aur Umum PU. Ha iya, wis bantu akeh nduk. Ha iya. Here.
Muga-muga tambah gede tambah dewasa. Amin. Iki Ibu Sartika karo Mbak Santi mengko wae nek wis goro-goro. Wah iya. Aku yang ngenteni kutut manggunge Mbak Santi nganti mataun-taun. Ora tau bojak. Wis. Aku nek ora cakepan gede ora tak jak. Wah. Malah cakepan gede ora dijak. Ayo wis sak sedulur padha wae.